nerusaken jenggaring Jaya Sang Prabu Kuntadewa. Ingkang sampun jengkar saking kursi gading dampar kencana. Melebet dhateng sanggar pamuja brata nggih sanggar pamelengan bukar. Busana keprabon angrasuk busana kabrahmanan. Sedanget asta suku tunggal. Mito persejati puja sawatah mito kali berguni kang kaoso. Supados negari ngamarta kawis ing sawi gentos ingkang winursita. Wow, sampun kanjelasaken. Posisi ingkang sampun sinerat likati darat dan ajar likati Raja Jaya. Jomblo itu nggih mau diwangsa saking pira. Bentanting lan Haris Cati, Desiko, Mulang Jaya Pating, Pecel Pating, Leber, Wadya, sak negari, ngamata candare kadya dene komeni kang madhang saking kapal api.
Dia jomblo. Bangunan iki kon wanung Pak Kromo kelawan toko Narendra Diwarawati. Wis dikandani aja kok bacet-bacet to. Anggone wong tuamu bangun. Kelampe sirim sing kaya ngono iku. Mula besok menawa iku jane Jawata. Dudu wong tuamu sing tanggung jawab. Nanging kok Narendra Diwarawati. Wa tauki ati kaya ngono iku wong sing kaki wa tauki dheweke karo persebat dheweke kejogo dheweke karo dudu permasalahan kaitane yo apa dheweke karo dheweke kejogo kok mangkane ana beblek gandring yen ora rapat iku mewoko aja kejogo yo ngene iku paling karo kawitane rek iki katuri laku dhewe Jawa. Mangkene apa iku syukuran. Lapis iki dietro kaya jero dibangun apike dipeni. Mosok yang ngaturi laku dhewe salah. Ayo. Dalam kono rek ngaturi laku dhewe Pandhawa, dhewe diaturi wong keduren. Mosok sing ngaturi salah. Ya tapi cara siramu cara nungkak Rama kelan ya tak Narendra cara Kresna. Ya perkara yang nungkak Rama gak iku cara dela kawitane. Yang najaga kaya tunggak diuntungi ngene. Elek-elek ora iki bapakne arek tak kandhane. Misalane elek lambune. Iku. Dadi nek bapakne arek Ndara Kresna niku cara ngormati karo Reyang yo ugi kanane ngormati karo Kresna. Lagi jomblo kadhe kono wani kelawan aku. Wani sampe jadak kok sapu regel Diwarawati arep dadi yo singa mulang Jaya. Iki dhisik dara. Ini kuncen. Reyang niku wani karo dheweke mboten karo dheweke niku senopati dheweke sapu regel Diwarawati Reyang niku terus banjur wani mboten ngoten. Ngalare Reyang niku wan lungguh Jaya karo dheweke cara sing tak maneni iki tindake dheweke. Tindake dheweke. Dumbere Reyang niki cara bayan pamong sing paling rendah. Dumbere Reyang niki gak duwe gak gablek. Nanti dheweke tonton ditakoni banjur diseret kaya dene blarak diajar kaya di Rajakaya. Ya jomblo kono mari mendem gamlo. Napa? Kang ngono mari ngombe ta. Kok bengok-bengok kaya ngono iki. Lho nek perkara gawe niku biasa. Ya tapi menesa iku ning kembar kono ae wong loro mek aku jomblo. Padahal niku sing Reyang wareni kewagian jomblo maju kate kelakon gesip sebetulnya merepet siramu kok itu kelakon temenan dheweke karo ketiban kembane jomblo sing karo sak lho sak cekir gedene kaya lho niki sing tekene iki ketok langsung kuburan kan sing iki rumah sakit ya lah kok kon duluk tangane ndak ya. Kaya berduit kene imbang oke monggo nek
apa dhewe mikir yang emang keluarga yang ini. Yo keluarga dhewe itu emang pikiran iki. Anakmu sing golongan gak waras-waras kok. Jomblo. Kok gatel ati jero. Jomblo dilang ngono. Nek dhewe nek atine gatel iku kok atine dhewe iki tak rawe. Gagal. Maju jomblo kelak tak pateni. Bodo aku. Bye.
nabjak pun kakang pakai tekan jauh para nundukno cempala kaya sigar kaya ngono cari karo kula niku tak jalan bianter tujuane bianter jejane kepiak bianter liyane melo bater kabeh padha karo kula niku liyane anyep kaya mari kudanan para kalah ya pakai tekan jauh dereng kok jare dulu kaya kok mundur lho. Ana kene gano kane putra keponanku. Gatut kaca kala Antarja ta. Antarja, gane kaca rampung ngono mango diwa sekantut pinara kok nek ngono. Mati niku gampang. Dheweke karo yang sakniki cara mati, cara nggawe susu apa, nek meneh mati ngenteni apa. Dheweke karo yang tetep bakale mati. Lah tapi nek dicek kabeh lak diurus satu, diurus. Lah dheweke kok badhe mateni reyang niku lereh ya napa. Siramu nunggak Rama kelan ora lendra Bathara Kresna. Apa banget kaya apa menakarane wonten ing sesembahaning wong sak negara Diwarwati uga sesembahaning para kadang Pandhawa. Mula kirang kudu tak pateni dina sama nggih Ndara nggih dhisik Ndara.
Ayo arek dhisik ngene Ndara. Nek dheweke kan di matani reang. Monggo. Wong reang iki yo ngono ki awak. Urip kontang anting kebasan cadangan yo gantung tutup ya. Oh mboten napa-napa Senpati. Tapi nggih dhisik Ndara. Dhisik. Muga dheweke mateni reang niku. Dheweke napa boten ning-ning. Dheweke iki napa boten ning-ning. Zaman dikala semua won kayangan Sabta Pertala nggih area niku diperintah kelawan Sanggang Antabuga sak perlu jagane kayangan Sabta Pertala lah waktu niku ibune dheweke ni Dewi Nagagini anggar bini iya jono banjur lah yang tengah iku cara ngono jaga sajabane kayangan Sabta Pertala ibare cara wong kampung patra. Lah yang cara ngoten bareng yang patra niku ala kelemun. Oh. Sopo itu? Bang, reang men. Ono kelemun kuwi. Jaman langsung kuwi berarti kalek. Oh iya. Tibake apa joke tibake anu asu nguyuh tibake. Lah banjur cara ngoten sak ilange kelemun niku wenten niki cara ngoten patih saka negara pusar bumi niku lho sing jenenge cara ngoten pasih saka pusar bumi niku wau Ratu Nagawasa niku wau tumenggung Wisangkara nggih wonten sing arane Patih Wisangkara pun niku lah bareng ro Patih Wisangkara niku wau cara kelemun siapa kali Hurta sawe aku jomblo Patih negara pusat bumi Patih Wisangkara kok nek nang ro kok nang ro lah niku Wisangkara lah boten ro lah banjur aku kate nyidul Dewi Nagagini kadang kelawan Sang Prabu Nagabasa. Lah terus. Lho, ngene iku reang kowe kira kok ada temen. Reang geger kare Patih Wisangkara niku. Lah, Patih geger kare Patih Wisangkara mlampau. Lah, Patih Wisangkara akhire cara ngono pun kalah. Kula oyak kali marang Patih Wisangkara mepes ragane mancing dhateng bobotane Dewi Nagagini mancing dhateng ragane dheweke cek bayi karo kandungan jero bobotan. Mangga ndara kula Antarja niki duweni wisa sing mandene pitung racun umpama siret adepe pitung cemukul pun tapi boten musuhe pun. Winjing ate perang kaya itu Dewi nangon niku dheweke iki galung musuhe. Lah umpama rek kalman karo muni boten ngonangi Patih Wisangkara sing jane nyolong ibu dheweke Dewi Nagagini. Pun dadi apa Dewi dadi apa pun dadi gak urip ana Madyapada pun. Soale ibu dhewe dicolong digawa nang pusat bumi. Wis iki Ndara, nuwun sewu lho ya. Cara sing nulung dheweke Belopati. Umpama dheweke gak tak tolong, ibu dheweke gak tak tolong, mula dheweke gak bakal lahir ana alam padang, bakal diboyong nang pusar bumi kono dipakat bajul lah kadane lho. Ngoten lho. Lho saiki sing nulung, sing nyelametno nyawane kok kabeh dipateni apa tuwon? Ya ora tuwon. Juarane sapa rek? Ngono kan sampe sapuan, kok sampe sapuan ngene. Ayo. Sapa iku? Aku sang. Mangane aja ditemae. Ayo. Iku suara cantik sapuan iki. Luar biasa iki. Ayo dheweke pikir lah. Lho niku lho. Reang karo mangkeremu iku sing nyelametno dheweke nyawon dheweke niku totoane reang niku lagu labet
cara nyelametno dheweke nyelametno ibu dheweke ini Dewi lho kok gini nek mboten wonten reang sing patrol sing gerdu sing jaga waktu niku lan mengke Rama dheweke digawa nang pusat bumi kono ibu dheweke digarwa kelan yaiku Sang Prabu Nagapasa dheweke nek lahir dipuntal biaya pakan bajul lho niku lho wong sing nulung dheweke nyelametno dheweke kok kate dipateni apa tumon lakon lumajar kapan honterjo sakariko Rodo piro nek ana nang bintang tak campur biru tak campur putih tapi apa kok kaya winginane kok ayo lara tujo karek sing angel iku ndoro garep muga-muga arek terus sing apik Selamat dong melo arek. Melo. Aduh. Reang ibu dheweke mendoro reang joblo ndoro kurang ajar joblo diramu. Reang joblo ndoro dheweke ngoten joblo. Iki apa jatri kungiri putite wayake. Lakon mati teng menang mate iya banggunya apa kene ngene iki. Aduh kok. Ngene iki lak Pak Lurah sing jauh lakon ngene. Ki perangan tok iki. Mati bisa aku. Aduh kok. Nek mati kene nggon cara lu kiwir-kiwir buluku digunting meneh cara Gatut. Lah iki meneh dikeraun lah gak kena. Aduh. Oleh baik-baik itu duka apa itu. Oke bedara. Dheweke tegar ora ndono. Oke. Kadek maneh lho. Pandara Pandhawa iku reang sing nulung sing ngemong. Dara Pandu bapake Pandhawa, reang sing ngemong. Dara Abiyasa mbahane Pandhawa, reang ya sing ngomong karo Mangkarema. Dara Kulasara buyute Pandhawa, reang ya sing ngomong lho kabeh kuwi sing ngomong.
tapi nek mati ngene kok gak ono sing dengkus babar pisan. Ngene iki ono wong gawa tahu-tahu banget ngono nek ramene yo. Dulu dicos di rotok kumlocor kayak iki mulai kok. Yo, akale gorengane cok mateng-mateng, setengah mateng ae gak dari untukane masih kok jauh ngene arek. Ya iki yo. Udah situ temen kok gak ada yang barang pitutungan. Nah ya percuma. Reang cor labu-labu kandel benda putra-putra benda kabeh. Nanti kaya ngene gak ono sing nulung. Au. Kodak Jolo Lindi, kodake Gunung Pradepo. Patine mangu diwang saka Palagan Negari. Ngamarta. Ingkang sampun den putur kawontenan sirah lan gembung. Dadosaken gonjang gayi kayangan alang-alang kuwitin. Kayangan kadoden wonten induk ambal kaping 7 kayangan kabandul bandul wonten kayangan alang-alang kuwitin. Positen ingkang mencolodake kayangan alang-alang kuwitin tan kota Babang wisabeni paring sanjata pitulungan. Waduh, sapa mati yo Palagan. Sirah karo gembung pedhot dadi loro kok jek iso ngomong kirangan kok arek dalange kok mingkem aja nek ngomong mawon ya sing tiga iki jenenge Sang Hyang Wayang dewa sing Jawantah kajata mati iso ngomong nggih pun ngomong mawon reng iki sampe uripaken lha kok reng sampe uripaken. Apa nika gawe sore dhewe mboten saged ta. Pun suwe niki mboten saged urip dhewe nek mboten jemuk mboten saged urip iki. Aku kaya ngono iku. Terus banjur carane nek urip kok. Lah niki reane bisa jemuk. Maksudnya apa ya iso urip mboten mesti. Sing dijemuk apane bisa gerabak mungkin kira-kira enten peti laos tanpa mungkin. Lah iku enten barang-barang tertentu sing saged nguripaken reak. Waduh, ya jangan tak koyo ngoblok kok. Mosok ketak karep nek anak tak jemuke jomblo. Yo gak cek pancet gak iso urip dereng. Sampe golek sing cara kok benar kok yo napa aneh. Sedih, ini ku Pak Eduk pun nggih ngene iki cekakal teng mriki.
Coba Reandoro. Nika wis urip. Nggih, kirangan. Pun tepung nggih. Urip bae. Banjur nika kok lemasi Prayopati. Duweni lakon apa joblo? Diramu kok lemasi Prayopati. Ngeten Ndara. Reang niku digegen mangkere. Kerama ngaturi lawe Ndara Pandhawa. Dateng Kelurahan Klapis Ireng lho. Lah Mangkerama niku cara ngoten bangun Kelurahan Klapis Ireng dulu dibangun dipeni sawe lho. Sowae. Pun liyane mboten enten pun. Tapi kaya niku dambe sini gar kaya dene kayangan Surabaya geleger. Nah, niku kalau niku ngaturi tahu dalem bendho cara ngono syukuran keduren. Badai to nyelamati tak Kelurahan Klapis Ireng dibangun diantro kaya Surabaya. Lah niku Ndara Kresna gak trimo. Gak trimo. Piye mboten trimo jare? Lho. Lah banjur nek kaya sirame iku banjur bapakku iku jare ngembali kayangan Suralaya. Kaya ngono iku lho. Nanti kita lihat malih mboten kok Ndara Kresna tok. Lah niki Ndara Gatut, Ndara jering melok-melok. Lah kok melok-melok lho nggih. Lah Ndara Gatut, Ndara jadi dikengken diutus lan Ndara Kresna mateni reang niki wae. Nek Ndara Antarjamanku ya Ndara bisa kene Ndara Antarjamanku tak doli kodol jamu tak piyakno wadene kok mawon. Pun melayu tanpa pamit. Ndara Gatut iku kula dientuk pun. Lah yang ngoten kok ditakoni dalep pun. Wae kocek kok kek iya pun padha kuwi. Lah umpama lakon kaya ngono kuwi kok trimo. Kae kakak garu kula kangen wonten dijekal ngono. Kok temenan jumpa cekek kelerah yang nggon kiri Ndara. Kula sampe gak kaya ngomong ngit apa. Lah nek kaya ngono. Siram tak gak ngomong ngit ya. Terus banjur sumbarana kakang Gatut kakang Werda. Nggih Ndara. Yo. Bambang Wisageni. Satarika manjegan raga ragane mangun diwangsa ki joblo itu. Mila dadosaken jomblo prasasa sabda pangandika ratu mangun diwangsa awit ben anjing lan gampang Wisageni ragane. Mandi sak sabdaning mangun diwangsa janalika engkang berpegi joblo iku Antarja Gatotkaca gentanem sak dodo jerone Antarja kelar Gatotkaca.
mundur jaga niroga mundur yo jomblo aku jalan pangapura jomblo ayo nek wis rek tandur sak jodoh ngomong ayo kate ngomong apa dhewe iki aja dikira yang men kalah aja kalah trimo ngalah rek lho terus dhewe nek tak pengen mang wis cara ngono gak sak banyon ta kaya banyon ya lah saking arek aku ngalah musuh Bendoro tapi dheweke sing sak wiya-wiya karo rek Kak Jolo Kak Ngiro Joglo menawa kira aku duweni kelungitan sing kaya ngene, padahal aku kok tandur sak bodoh kowe iki. Lho nggih. Nek kampung nek jongor dhewe ayo. No. Yo. Ngene. Pendekar ku apa sih iki? Cuma nek gak gelem ngomong, tau ta yang ngomong cara bongok-bongok kaya apa niku. Lho kok ngomong mboten ate. Balik, dewe disawi ae karo rek rasakno kowe. Aku parah kok jomblo. Lho. Nek pun reyang marang dheweke, ya aku ora bakal wani karo diramu jomblo. Reyang pun marahno dheweke tapi dheweke kudu iso basa karo reyang. Lagi ala jomblo, aku kon boso. Nggih. Lah banjur nek dhewe gak gelem gak iso basa gak gelem basa rek ya wis gak sudi, gak suni. Apa? Bakal dapat Malaysia ngono bandak kan. Kok jene jaluk ane lapor Pak Lurah jawab lapor ngene. Ayo. Adikan bojo yai kakak nonton juga ke uji kakak. Ayo ngan lo koyani supaya dintas lo koyo ngene. Supaya dintas lo gak gelem pertiwi juga kaya ngene adi kan kono. Yo kakang nek jomblo aku warasno jomblo, aku usadana jomblo. Lagi dhewene kula waras tapi dhewene kudu iso basa karo ya. Lah kabeh kabeh bendaramu. Basa iso basa kelawan yaiku batur kok dira. Lho nek gak gelem basa ya wis e dilani. Ayo nek lawe juta ra ya wis e lho. Nggih Doro jomblo aku jauh sepuro Doro ya di sekolah kejar paket C ya guru barang wadi dewan prajurit mari sekolah ono tanggoku tau winter Bau winter tapi ya ngono, blodak. Jomblo, nggih jomblo kula di sepunten jemlah lha ngono nggih. Sing kuring, nggih jomblo kula di sepunten karo Rika jomblo. Aduh, Mbak, di sepunten karo Rika kok benci kan ben cara basa Jawa boleh piro kan lho. Kan sekolah iku lek nurut tok ngono bae. Ya apa? Nek gak nurut garapane kancane dijogok lu ditiru bae. Ayo boyo sing apik nggih Doro jomblo, kula disebutun jomblo. Bener to? Nggih Doro. Mau gak kok suni ah. Suni ah. Lah niku. Aku golek ilmu iso kesatu wong ngene iki jare gak tahun 2 tahun ya. Puluhan tahun tak kandani temen dunia gak terima sak juta kan sampai damai ke situ lo kedol beda motor situ Yamaha tahun 83 ya kedol pisan tak kandani itu karena waktu itu ketemu lu di Pandaran apa ngasih itu lu biyen iku ambek sekarang tukang diesel iku ngasih iku ambek di duisan itu kaya gedeng lu berbian biar jadi foto kiri ini bian kaya itu ya nauri itu ayo bosok
Gendara jomblo kula nedhi sepunten jomblo. Mengko to. Ayo. Ayo. Waalaikumsalam. Aku dah ngolong ni tak boleh. Nggih jomblo. Kula nedhi sepunten jomblo. Mah tambahi nggih dara jomblo. Kula nedhi sepunten dara. Ayo, ayo. Nggih dara jomblo. Kula nedhi sepunten dara. Mengko to. Nggih, kaya apa? Mah, nggih, dara ngabehi jaya jomblo. Ayo, dara ngabehi jaya jomblo. Kula nedhi sepunten. Nggih, dara ngabehi jomblo. Kula nedhi sepunten jomblo. Pun kula sampeyan mulyakaken. Ya wis kok tak mulya pira wene. Asale lek batal balik dhuwure lemah. Mulya jati jati mulya. Mumpul. Aku ono dibarek. Ya ono dikeraka. Asale dhuwure lemah, balik nang dhuwure lemah. Ayo siji, loro, telu. Mumpul. Dewek ini ngadek kau. Dewek ini ngadek kau. Gak iso jomblo. Apa? Iya barang ini kesusahan betul. Kesusahan betul. Aku cinta dia kalau gitu ada isi gitu loh. Kali gitu dicari Pak. Pak Bagong ini pernah ngaji suwe, kok setengah jam tapi kayak sak jam. Aku nanti sarannya cari, tak kayak pernah ke sak jam ini tak ada. Kesusu banget tuh. Jomblo, kayak doro, betul. Menggak gak betul di kota lapor, yang ada kayak gitu. Yang niku tadi kula damel guna-gunani warung pamontan itu. Apa? Warung pamontan iku cara ngono dodolane gak patek akeh wedak kopi kula tek niku lho. Lah ngoten kula mara niku masalah oleh ngeno kopi niku cara jare dadak banyune sak sendok kopi ini sak pucuke sendok gula sak pucuke sendok. To niku lho. Warung pamontan sampe niku warunge yusanan niku kula jange nek dadi wong tak gawe shot niku. Anggene kula niku wedang kopi diangge digawe bobok kaya napa ngono lho. Pinggir lho. Dadak kaya pungkasane pungkas iki ngobrol dengan ngono. Duwene kulo kita sepisan iki kaya ngono. Kakang adi bisa ngene tiba iki ramu ya iya Kakang. Ayo. Mulya jati muni jati, pemain mulya Kakang Gatot mandi sajatane Bambang bisa ngene.
kawruana kanane negara Ngamata iku ana dom sumuruping banyu. Jati kang kerusuhan loyong segak nrimakno kanane yaiku Semar bangun kelurahan Klapes Ireng sing dientro kaya kayangan Surula sing dipeni kaya ngono bukane. Akeh negara, akeh raja sing meri kal bangunaning yaiku Wanjawa Semar. Sakonerjo adi wijang kenika ya ngopo yayi. Dika bayu lan jangkar bumi ya. Akon dadene jomblo nggih to lho. Baliyo nang Klapes Ireng nggih. Lah akon kakak Garkaca tak ngupaya minta Sraya ana ndi jenenge krana iki ana bebasan eprik-eprik ombro-ombro perkara bakal gedhe sing mburi. Gosi dibutuh gelandang carang saka pucuk perkara bakal gedhe sing mburi. Ya bisa gini aku tukar poro ya iya nek ayo padha sewang-sewangan kakang wonten adi bisa gini ngestono kandamu ya oh yo jan nggih kawatenaning Bambang bisa gede kawatenaning arsa upaya minta Sraya sesarengan kelawan Kang Raka Gatotkaca saperlu damel nebeki damel nameni kawatenaning rungsuh wonten kelurahan Klapes ini mung sampun dibangun dipeni den entro padha dikayangan Suralaya. Dadi nek Antareja kaoten bali dhateng pesantren Jangkar Bumi. Mangin dioyo kawis wangsul dhateng Klapes Ireng. Lampaira sadya kekalih Gatotkaca Semar Bambang wisan ing ngapel tambuh paranira upaya jantrane pintra Sraya biya. Engkang upaya jantrane ngintal Sraya ngantos tambuh anggenipun lumampah laklan jagat
Dirgantara awal madya sak minggiling madya padha gentos ingkang winur sita anyusaken mangun diwangsa ingkang gangsul dhateng kelurahan Klampis Ireng ugi sampun katampi Kang Rama Kilurah Semar Wijagati Nayana Kesumawana Besut kula Semar ingkang medal saking pajineman Klampis Ireng ingkang sampun den entra kaya Dekayan Suralaya kados ngungkuraken kelurahan Klampis Ireng pun pajineman piyambake.